Aduh Werkudara kok kapake aku Werkudara. Werkudara aku kapok. Aku njaluk ngapura Werkudara. Aku ngaku kalah Werkudara. Aku njaluk ngapura. Ora pantes diwenehi urip mudhar. Mawut kang katrajang ing kahana wadya sangkep kaprabon prang kang abramarkata ora patut dadar pisan ing atase ratu kembar adiku Gajaksa lan Sarabasanta ki narendra pepethingan parandene bareng magut mongko dadi senopati pengapit tanding karo Werkudara mung sak gebiaring kilat wis padha mati. Ya Werkudara kuwi aja gempilu sirahmu kowe. Sawangen senopati agung Patih Sengkuni sing magut suraning driya. Kowe menang karo aku tak sembah sak cindhel abangmu. Suramrata Jayamrata gerbuten aku sayuta mara saketi wuri ampyakan kaya wong njala rebutan kaya menjangan mati kowe kena pamer kaprawiran mungsuh karo adi-adiku sakloron ning yen kowe tanding karo Sengkuni ora bakal bisa menang iki jagat sing bakal nekseni lamun to patine Werkudara ana patine ana tangane Patih Harya Sengkuni. Wang apa iki? Obah wae ora.
patih sing ra marai ora rukun ya Sengkuni. Sengkuni lek diwalik niku seng. Iblis ripalungguhan iki karma sing nekani lek. Dina iki mati kowe dadi ndok iki ana madyaning Baratayuda. Ngendi nggon ngendi papan angger enek Sengkuni ora rukun. Mbuh Plasa Jenar, mbuh Negara Ngastina, mbuh Majawarna, tek enek Sengkunine unduh-unduh ora dadi. Candak ku ingat-ingat. Lek. Tibane gir pecah ndasmu. Di perang cara ngendi nganggo gir man penting menang. Hah? Mati ae. Sengkuni mati lakon apa? Ora bakal aku iso mati. Mergo angger aku arep mati mesti tak cesneh. Werkudara aja gembila sawangen. Nadyanto aku sedina mati ping 17. Ora bakal aku bisa kiamat uripku mergo aku mesti urip. Uripku iki sak dawane jagat iki melek mripatmu iki urip iki. Ayo. Hey. Hey. Ya, up. Jenggelek tangi arum gandaria timbul. Apa to apalane lali? Gandel. Wis ra bakal aku iso mati. Pokoke kentekan akal musuh karo Sengkuni. Sawangen le. Sawangen wis stres musuh Sengkuni.
Apa kira-kira kamu tidak malu sama dunia? Kamu itu satria panglima perang yang kalau lagi perang tidak pernah kalah, namun sekarang cuma kalah dengan Sengkuni. Petro, Sengkuni ulet nyawane. Angger mati katibane kuku Pancanaka bali urip meneh. Ngono marambah mak kaping-kaping. Tegese jenengan kalah. Aku ora kalah nang aku bingung. Njur, bapakmu kon rene. Non? Bapakmu kon rene. Bapak sinten? Pak Supron? Semar kon rene. Oh nggih, siap. Niki areke wonten mriki niki. Semar. Wonten dawuh. Sengkuni peret nyawane. Ora iso mudhar. Kowe wong lawas mesti ngerti wadi iki. Carane mateni Sengkuni piye? Kula tingalane riyen. Mari koten prayitna semuri reka balik ditiyani Gandayani Senya Purnama Sasi. Suluk cara ngendi? Sampeyan ora bakal iso mateni Sengkuni yen durung ngerti pengapesane Sengkuni. Merga pengapesane Sengkuni niku bisa ketok lamun to tak terawang saking mriki. Wis ketok. Dereng. Aja delawanan. Niki janjane mung kari ngeling-eling sejarah sing kawuri. Nun sewu. Jenengan kemutan apa mboten nalika Sang Resi Wyasa niku ngasta wujudipun Lengatala. Lengatala kala wau dipun nggih rebutan kalian Pandhawa lan Kurawa, satemah Lengatala niku kupah wonten ing Jrambah. Salebetipun Lenga kala wau kutah wonten ing Jrambah, lajeng Sengkuni gulung nganggo Lengatala. Mongko dayane Lengatala sinten kemawon ingkang kawratan kalepetan Lengatala niku mboten tedas gaman menapa kemawon badhe dadi wong sing kebal. Mongko nalika semanten Sengkuni niku gulung, tegesipun wiwit saking pucuk rambut nganti jempol sikil awake Sengkuni niku kelepetan Lengatala. Mula Sengkuni nika mboten iso mati. Akan tetapi ada sebagian tubuh yang tidak terkena minyak tala, yaitu sing mapan wonten ing dubur kacang ijo. Daluk. Dubur niku Cantruka. Mboten ngerti melih, cah saiki sampean mriki. Cantruka niku wadidang. Ngerti? Mboten. Lah basa. Apik. Yen ra mudeng basa. Dubur Cantruka mboten ngerti. Ora ngerti. Kula bisiki. Ana apa, Pak? Ora padha mau.
Petro. Non. Wah, sing ngendi? Ya ampun, wis gedene semono anak-anak telu ra roh lho. Kebuangeten ra pengalaman sampe le ngopi kurang kenthel. Wah, semrawut. Yo piye carane lho. Lah niki lho, ini jarike emang silakne sik. Nah, emang rada jokke men mripat jenengan iro. Wah. Olo wae. Nah, ngene iki lah. Njur cetok. Lha. Mang beresane niki lho pun mencep niki lho. Wis kono mumpung yahene pas indang blus ngono ae. Mosok satria dolanan kaya ngene iki. Lah yen ra ngono sampean yo ora iso mateni. Wis to dijajak sik. Mriku niku lak janjane nggih variasi yo penak jane niku. Lambemu delawanan. Wis ndang ngono. Werkudara arep kok kapake aku werkudara. Natur untutan nyaur nyilih balekake. Kowe sing nyebar wisa rusake kerukunan pendolan Kurawatine iki undu-undu aku tandur. Halo Bandung. Gang, wambumu kaya waok ngono. Ning nyampo ning gal Kurusitra ora tau adis ya. Gawe minyak wangi. Hah? Gawe minyak wangi. Sapa sing nggawa? Ndara Werkudara lho. Apa entuk? Entuk. Nyuwun minyak wangine, Gus. Oh. Sik kaya tau mambu ngene iki lho. Sik meleh dan meleh. Meleh. Wis, meleh ta meleh. Wis. Ojo nekat ngono, pokoke meleh. Pokoke meleh aku. Sik to iki kaya mambu. Napa niki sing jenenge relaksa? Meleh. Momo. Tak meleh. Bajinuk ngerti aku. Telek lho iki. Asem mimbilane truk mau entuk kuwi saiki kelangan duwe iki lah. Malah kaya aku ora cecok. Mati ae iki. Lelene. Nata Kresna lan ngandika Duh Yayi Prabu Haywa sungkaweng pias mring solaing rene ira. Wah, cilipeng kakangku. Mestine mripatmu weruh Sengkuni brangkangan. Nadyanto Sengkuni kaya sekarat nanging tetep ora bakal mati. Sebab opo? Matine besok bareng karo pacangane anggene ngumbar kamurkan. Ah, sapa?
Ratu Ngastina Duryudana. Besok sing kudu mateni ya kowe Werkudara. Kala kanggo mingal kasampok samyana kawi Munadyanto aku wis ra duwe apa-apa, Duryudana wis ra duwe sapa-sapa. Nanging aku tetep ngadeg jejeg. Bratayuda durung rampung, Werkudara Pandhawa durung menang lamun turung glundung sirahe Duryudana. Mulane palungguhan iki jagat sing dadi seksi. Sapa sing luwih didaya, sapa sing luwih prawira ana pungkasane Bratayuda iki. Sing tegese negara Ngastina sawutuhe lan negara Ngamarta tak penehake lawan kowe waton wis jengkelan kuandaku gublundung sirahku bosok koklok dirubung laler. Ri palungguhan iki aku sing bakal mbuktekke apa kang dadi ucapmu. Dengo sing dadi kuwandha del-del wasuku.
Geden-gedenan. Ah. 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 Bos. Ah. Ah. Oh. Ah. Weh. Ah. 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 Wah. Prabu Duryudana wis ngalumpruk tanpa daya angga gumletak nganti kaya bangkening buta rikma lukar gembel marus irung gruwung kuping perung mripat ceplong lambe ngloyong suku sakujur kanan kiring pokah lengen sengkleh pundak dengkleh busana sebat sebit runtang ranting badan sakujur dedel duel ajuramoh Bapada darunane kaya mangkono labedatan ana marme Sang Werkudara nggenya milara mengsah henget mring candalane Sang Kurupati sakedhap-sakedhap anggero sura Dian Werkudara sarwi njambak rikmane Sri Duryudana nunten mustaka kajebles-jeblesaken wonten ing padas curi. Ewadene perep nyawane Sang Duryudana nganti asawang kunarpa datan bisa pecah. Werkudara iki wong goblok. Kowe iki wong bodho. Dina iki tutukno anggenmu bungah-bungah merga rumangsa menang perang. Mongko sejatine kowe iki kalah sing menang ki aku. Sebab sadurunge aku mati, wiwit aku cilik nganti tuwa tansah urip kepenak mukti wibawa mubra-mubru mangan enak nyandang utuh ngrasake Nyakrawati mbau dendho. Aku dadi ratu suwene 32 taun disunggi-sunggi karo kawulaku. Beda karo uripmu, kowe iki mung dadi wong perak larat keserakat wong kelambrangan. Saka anggenmu gandrung karo sing jenenge kautaman nganti bola-bali kowe gampang tak apusi. Kowe tak lebokke alas kowe dadi wong poporiman, dadi wong buangan.
dina iki arep ngukup negara Ngastina sing tok kukup apane merga negara iki wis kothong mlompong ora ana bondo dunyane malah kowe tak tinggali utang sak cindhil abangmu tangeh kowe iso nyaur Radian wong sak jagat kabeh padha kandha kabeh padha nyoraki ngeploki yen Pandhawa iki jane wong utama ning kanggone Duryudana kuwi wong nista. Apa to sebabe aku ngarani kowe wong nista mergo ibumu kae wong kendho pinjunge. Wong wadon sing seneng laku sedeng laku lemer karo wong lanang liya. Cetha lamun to Punta Dewa kae gantenge kliwat ukur sabare tanpa nganggo wates. Merga kae sejatine dudu anake Pandhu nanging anake Bathara Darma karo mbokmu Kunti selingkuh nalika semono. Kowe dianggep dadi anake Bathara Bayu wis sejatine mungkin nutupi anggene sedeng anggene selingkuh ibumu karo Bathara Bayu. Janaka kang gantenge kliwat ukur merga le gendhaan mbokmu karo Bathara Kamajaya. Adimu kembar. Nakula Sedewa ke sejatine dudu anak Pandhu nanging anake Dewa Aswanaswin. Cekak cukupe kuwi dudu wong utama nanging anake wong wedok lemeran kae. Wah! Wah! Ah! Perkutara. Yayi Werkudara. Manut kodrat Duryudana iki durung bisa mati. Isih kudu ngunduh wong penggawe ya kuwi sekarat ora urip nanging ya ora mati. Ngagak-agak 1000 lara dadi siji badan sakujur dirubung singgat lan werjit cacing suwene iki mengko 100 taun. Banjur dikapake wong elek iki. Prayogane palungguhan iki buangen nang tengah alas. Banjur tindiyana watu sing gedhe. Ya ing kono dheweke mengko bakal ngrasakake woh pakartine. Wiwit cilik nganti tuwa mukti wibawa nanging kamuktene mau saka wohing cilaka lan dosa. Lah ya iki mengko Duryudana bakal wiwit ngrasakake 1000 lara nganti 100 taun suwene.